ilahing awit nomastu purnomo sidem mastu silat mring iwang jagat karono siram tondo kawisi sangning bisondo sono sinawung langening wilopo saes klostari maksih lampaing budo dinantur tutur katelo tulo tulat merilat din paradyo winur sito paraming niskoro karono dyo dumiyeng jaman purwo wini sudo traingkeng dino modomo pinardi tameng loto mangkio tekap pasal ning bubito tan murenggeng pralambang matumpo tumpo manggung panggeng panggunggung sang murweng koto Ratulolo torilo sekaring bawono pramuning rat pramundito bronto natio titahingkeng kasongo pertolo kaungkulan ing akoso anenggih pundito wau ingkang kaiko ati doso purwo matio wusananiro murwani tembung kawi eko sawiji doso sepuluh hati linuweh purwa wiwitan matio tengah musono pungkasaniro lamun kapadosan satu satanan tu kekali sewutan wonten tetigo kata titahing jawoto ingkang kasongo pertolo sinongsongan ing akoso sarto kata negari ing samyo anggono raras boyakati negari ngastino ya praja liman benawi ingkang kinarya gupi tanding curweng kawi nalika semana pitados marang udaring para pujangga negari Ngastina kinarya purwakaning cinarita wenang den kocapake panjang apunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo panjang wertine dawa punjung araniro dhuwur sineksen kawula dalem tiyan alit sumawana narindra moncor gari noto ing Ngastina sawening narindra ingkang dawa kuncarane dhuwur kasinggihaniro sarta jembar polatane padang obore labet suryo pantro rati sang noto balobo ing sesami demenang gegandar marang kawulani paring buko kadang soho kawulon kenandang kaluwen paring obor kadang sarto kawulon kenandang peteng jagati ananging semanten wau keparing jawoto ingkang makaryo jagat narindro Ngastina cacat sawetawis Datan Marsudi Toto Krami demen milik gendong lari pasir pabukir pasir samudra wedi wukir hargo pranyoto lenggahira negari Ngastina ngajengaken wukir gedongko mengkeraken samudra loyo nganan kiringaken pasabinan inapit benawi mangku Banjaran Agung lir samudra tanpa tepi jembar rupaing negari kacandra sakelangkung loh jinawi loh werdine siki temumpang ing mari jinawi tulus ingkang sarwa tinandur subur ingkang sarwa tinancepake katitik tanem tuwuh palawija kapendhem kasimpar gumantung sak panunggalane rina wengi ketingal ijo royo-royo Owiji datan tinanem kabeto kukilomi berkecer dawah mungging waksolan silo tutul angrembaka wawaniro goreng cinarito kawulo dalam tiang alik nandrut pisang tukul kentono sak lagini pupusi wai mujutake cindi gemah sartoripah gemah lakune kanca dagang layar nakudo bakul sak panunggalane rina wengi datan ana pedhote labet sang sayaning marga
Aripah maratelake kathah para kawula dalem tiyang alit ingkang samya suwita. Papan jembar ketingarupak jejel puyel api pit adu tritis. Semanten kataing para kawula dalem tiyang alit ingkang samya suwita parandene negari menang den kota pake karto toto turharjo. Awit pranyoto negari adoh lakuning parang muka adoh lakuning kadur candan. Ora ana kawula ingkang darbi pakarti tetengilan panas tenan milik darbi ing liyan. Surya pantaraning ratri para kawula dalem tiyang alit tansah ngetingalaken manunggaling karso sesarengan hangangkat karyaning praja. Lumain bumi kurupeng akoso kathah gumelaring negari. Amung sajoko negari ngastino purwakaning tinarito yasaniro satunggaling pandito yang sampun gentur tapane bontos kawruwi. Pramilongan teo dumugi jaman sak mangke ageng perbawani. Wenang den kota pake gawat kaliwat meritingit satu moro satu mati jalmo moro keplayu. Kinaryo pratondo goreng kinarito kukilomi berengungkuli keraton dalah kan toko luntak ludiro badilan sir nariro. Barat nempuh keraton angempeh-empeh mendungungkuli pihak podo sakolo. Kampuan ing kraton ngasil ingkang semanten meratih nani keparingin jawoto ingkang karyo jagat sampun dumugi titiwanti suro diro jaya ningrat lebur dining pangastuti soho wiwarating narindro. Lasopoto wawudoso nama niro narindro ingkang depan negari ngastino suruting ke Prabon Prabu Pandu Dewonoto kumelaring negari ngasino dampar kencono narindro ingkang lenggah kedulu Prabu Duryudono. Iyo Prabu Kurupati Prabu Joko Pitono Gendari Suto Suyudono Gastroat Mojo iyo Prabu Trima Mangsa. Narindro ngasino ngagem kedulu Prabu Duryudono turu berdiri angkoro gono tegesi weleh. Dedulu Prabu Kurupati meratil ake lamun keparengin jawoto lah yaitu warna niro dalmeng kegesang kualihan ratoni daraing Kurowo Sabtu Stacairo. Dedulu Prabu Joko Pitono meratil ake lamun goniro wini sudul enggak dampar kentono wiwit durung ngambut sirani ngakrami mengkusi pating manudyo. Jejulu Gendari Suto meracih nani atma janiro kesumane ngayu Dewi Gendari. Suyu dono suyut kordining katres dan dono weweh. Dastroat mojo meratila kiat mat janiro narindro nggak jauh yo Prabu Dastorotro. Narindro ingkang kondang kalukan ingrat berbondo dunyo bandu sentono berwardini sugih bon bandu tegesi bondo sentono wardini katan. Kinaryo pratondo Prabu Duryudono narindro ingkang sugih bondo kagungan dalem gapura ingkang dumunung sak ngajeng istinggil binaturoto. Pocah ing gapura kaparingan inten agen rusak krambil kato taboni kesorotan iwang pertonggo mati menor-menor kaya dene surya kembar ketinggal kanan kiring kraton padang keterawangan nganti kaya ora ana rina karo wengi.
kinaryane pene dina awan sarta dina bengi sangka kelangenan dalem peksi maliwis putih. Yen to wanci siang agar mungging pangonan kalamun wanci dalu mapan wis mane dewi-dewi. Prabu Duryudana kalukaning Retna Indra ingkang sugih kadhan. Labet nalika semana kathah Narendra mamonto negari. Raja-raja maharaja medhaki Ronojowolo winasis Brahma wiku sapanunggalane. Ingkang samya suwita datan ginebat Bandayuda. Tebih samya manungkul telak samya tumiyung. Sayekti hamung kayu yen pepoyaning kautaman. Sebet yar kaeksi. Nalika semana pinuju ari soma manis. Narendra ngawontenaken pasewakan agung beneh karo adasaben. Sanadyan dereng dumugi titi wanci sang nata miyosiniwaka pandhire pisuwaning para kadang yen katondro. Para pepeh kadya soto mangge krama. Kepara ngarsa sowaniro mantri panarsaning praja Ngastina. Arkiana patih Hariya Sengkuni ya Raden Trigantha pati ya Hariya Suman. Ketingan jubangkah ambergagah. Pandhita ingkang pidhesa. Pranyata pasewakan agung negari Ngastina nanti rawuhira pandhita ngetal kandha. Maharesi Bisma. Ingkang sampun sawetawis meger-meger lenggah mungging kursi gading. Lenggahira sang tapa begawan Resi Bisma sinambet nujum ing Ngastina pandhita saka lima. Para begawan Durna ya Mahatma Kumbayana ya Sang Mahagara. Pandhita Durna mengkeraken rayi dalem ing Ngastina satya bandar jumut kekasih Raden Dursasana ya Raden Dursasana. Raden Dursasana mengkeraken sekathahing para di dalem bupati Nayoko, lurah, mantri, penewu, bekel, riyo, jajar, magangan. Andir, pisowaniro. Sinambet poro kawulo dalem tianali jejel kuil mungging madyaning alun-alun. Lampahing poro kawulo katondro ilang sipating obo toro. Nganti kaya selo blagidi. Selo werdining watu blagi di ratuning semut. Kaya ratuning semut ngirit wadya bahane rumambating selo ageng ilir tan ana pedhote. Gilar-gilar kaya praja ingkang katemben binabaranyar kawontraning pendhopa gunegari Ngastina. Kasat netro kanan kiring pelenggan dalan dampar kentono tinambaran kasur babut pramudani kaparingan sari saling kekembangan katiuping samiro mangambar arum ngebai pasiwakan agung ora pantoro dangu dumugi titi wanci sang noto miyos siniwaka lenggah dampar kentono. Lamun kacandra keprabon dalem Prabu Duryudana wau. Ngagem Kutaraja kancing gelung ginambaran uga mangsa anting-anting kencana sungsun tiga. Sumping Kanjeng Kyai Sekar Linuwih. Ulur-ulur sang-sang kencana sinangga praba kencana. Udhet cindhe wilis wangkingan Kanjeng Kyai Dama Dakni Dapur Naga Sasra. Kampu palang rusak garudo mengering garudo sisih.
gamparan gading pinarodo mas jinggo kapiko sutilo diro gelan kencoro tinaretes inten berlian kelat bau ginambaran teksoko sinebat kanjeng kyai nogo bondo kesorotan iwang pertonggo pati pating gedar pating calorot agem dalam keprabun lamun kacondro miyo siro prabu Duryudana panyayah diwo ngejoanta paripurno pangarasuin keprabun sigelo midil sangking droning kraton agem dalam songsong gilap kesorotan iwang pertonggo pati mahanani cahyo sundulungan tarikso andamel kageting poro yang yangir bayati jawoto tridoso ataklowo kahaya pagen sekataing poro abdi dalem mban manggung teti biodo serimpi bedoyo doko paloro loro ingeng samyo ngambil kelanganan dalem banyak dalan sabung galing hardo wali tolar pada kate kencono kendimas sarto kahaya pagen kelanganan dalem bocah bajang bocah bule, cebol, menong, lemu, kuru, bunder, gepeng, nonong, tekle, gigis kata Rito abdi dalam niti guna tengoro si gronata bendikan jengkiai dudo saus atur pakurmatan abdi dalam pradonggo nata bongsokan jengkiai skarmadu sinarinan jumeduling meriam guna durkolon toko mengambal-ambal poro kawulo dalam tiang alit ingkang saking katebian soanilo miarso tondo pakurmatan si kerungasek pangang seking poro kawulo surak mengambal ambal sarangan arateko mangkoro cipto panudha suarani koncon dodo ikoncon dadari koncon maju koncon ngangsek maju ngangsek maju sak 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 tinon ing pasewakan kusono maneka warna oh
piteng Budiyono. Miang pandraing sarworukmo renggeng manik noro woto apro prapanyo sumirat prapanyo sumirat kenyaring teco liwa kondom re mingge katiuping ma rupa mo paran mangandar kungas tiningkan awan sopo sopo oh niking astina samantara tekeng tegal kurunaryo iwa kresna lakunira sireng para surama miyangkan wacana aka dulur narada kapan yo tekalwi luri milu karya sang bupati sang bupati